Sahabat Panji, jumpa lagi sama Ate. Sahabat Panji, how are you today? Hai sahabat Panji semua, jumpa lagi sama Ate. Lantai satu ada Jackie, ada Jackson, ada Jackie. Kena irungmu gue. Hey Jackson, melengos weh. Ku rek, kerjaanku kae koyo ngono kae pisan. Wis mulai semi. Ki kembang kesayangane Kanjeng Mami, salah satu kembang kesayangane, aku gak ngerti ki kembang apa. Ngono kae. Cilik-cilik pelem dek kene. Mangko. Ki singkongku murbai tapi yo terek godho kelekasan. Tese Kanjeng Mami. Rombok kurang berdidat rek. Nah, ini kembang kesayangannya Kanjeng Mami yo an. Cantik. Akar kayak foto guys, foto. Fotonya ala-ala gardening. Kuas. Laos, Laos. Iku ndek kono iku ono Laos iku. Iki tebune Kanjeng Mami iki. Ini markisa kayak ya. Nali itu. Oh, cepian tadi. Hmm. Na bian yo. Ji jiu bu zhi yao yi xie na ge. Zhe ge. Ha? Zhe ge. Zhe ge yao. Eh, zhe ge yao wa zu lai ya. Han hao de de. Eh, gan zhe zai na li? Gan zhe. Eh. Zhe ge gan zhe de de. Zhe ge gan zhe, a zhe ge zhi jiang huang. Zhe wa ge. Bu shi jiang huang na ge. Ba ba zhe de. Na ge江光在这边跟那边也是啊，这个也不一样的，这个不是江黄，不是这一个，是这一个，对对对，这个是江黄，不是，是是，挖出来看看，这个我住，太太，那个太太，嗯，不一样的，不是江黄，不然它根怎么会有那么大？你挖起来看看，试看看，真的。那个 Laos 的对。啊。Laos。什么 ？Laos。Laos。Laos 那个一样姜黄，但是不一样。跟姜一样吧？不一样。不一样。来，看正面，不掉了那个。来，给。Piye bo iki dikapakne maneh karo Kanjeng Mami iki. Winginane iku lho, Lur. Wiju-wiju dibabat dalane kono iku godhonge. Ku dikedhi ombo-ombo dibabat. Ijo-ijo. Lah kok saiki mau menyisakan ngkrik-ngkrikan ngene iki. Engkaku. Pohon mangga, mangko. Beda buaya. Nah, ini jerukku, daun jeruk purut. Nekku tumbas iki bareng karo pandan iki, guys. Kemungkinan wis 1 tahun lebih lah kayaknya. Kembangnya Kanjeng Mami iki. Iya, kembangnya Kanjeng Mami. Buh, jenis anggrek opo. Nah, iki pohon tin bacok Kanjeng Mami. Rampas yae wingi ku kuwetel banget. Woi yo akeh. Rampas iki Kanjeng Mami. Wis biasa lagu lama Kanjeng Mami ku. Lek sing nang ndur aku ku dhek duwe men ngrampas iki. Ai buah tin. Nanasku ra. Lah kok iso ada jajan miber tekan kono ki piye iki, he? Orang gue suwi-wi ya kok semiber-miber ya. Ini baru kuner. Latar Kanjeng Mami ki yumbuh loh. Nah ini apa? Kodong kates ya. Katesku oek sekarat. Tak jebol ae. Ini sereku. Sereku ya kembut-kembut iki. Kok wates apa tuh? Ini reget kir. Kadang ngopo, kadang Kanjeng Mami kira gua isak nggon-nggon. Udah jebul gua rene. Ini
sawo mani lo. Satu tuh pohon telang guys, iki kembangnya. Sing si ijo pohon telangnya. Nah, iki bijine pohon telang. Iki kembangnya iki kena di teh, digawe teh herbal. Iki temu apa iki? Aku dikirimi makku, temu ireng, temu lawak, terus macam-macam lah. Iki pare pipit. Pare mpret. Iki pontin nek nandur sing terakhir. Jadi aku nandur pontin tuh 2 kloter. Sing kloter pertama ya aku mau sing dirampas si Kanjeng Mami. Sekuat telhula-hula. Wae suake. Ya di raya mbek Kanjeng Mami ya di mam lek wis mateng. Ruang pasti sak enake udele. Nah, iki sing kloter kedua. Tumbuh dengan ala kadarnya. Wis mulai semi maneh. Wingi iku gajanku bedhuwure iku ana lek 3 meter, 4 meter kuwi gedhe kuwi teh. Nang kaya tebungen gula ana gilingan gula. Atos jeneng ana tak bacok iku ladengku sampai goang rek. Sampah. Tanganku wis keri kutu ngebongi. Tapi ndak oleh dibong karo Kanjeng Mami. Wedi lek kena teropong satelit jare. Dendone gedhe ning kene obong-obong. Pokoke sawi-sawi bakso rek. Sawi bakso. Tapi yo pangane uler iki. Kacang kapri apa bahasane wanto kacang kapri kacang polong ini iki lho guys kembangnya tak tutui godhonge iki sing nom-nom iki diepek digawe sup digawe useng-useng iki enak ya. Seledriku iki ngono koki rek goji berry tapi dia durung kembang durung wah ya. Sepur liwat. Sepur liwat guys. Ini jarinya enak di sayur ya. Cuman gurung jajal aku. Enak di bubur jari ya. Dek gini aku lek wong Jawa ngarani sukat. Tapi ya di sayur. Terus ini daun bawang. Ini mau goji berry. Terus iki bawang merah lek ku ngencep nih tapi sik lekas muntup-muntup. Mau kacang kapri ngene iki iki sik pencet-pencet sik pentil-pentil. Iki sik cilik-cilik iki. Iki kembang. Tuh. Adik iki mbite yo merambat juga. Niki. Kolor-kolore. Nah, iki sing spesial iki. Iki cabe setan, ghost pepper, lombok demit we. Jari bakule, cuman aku yo enggak ngerti temen taga. Telor rambak iki jenis cilembu, telor rambak manis. Terus iki telor rambak sing warnane ungu. Lek ku ngencepne. Terus iki telor rambak varian baru iki. Kemangi Taiwan ki ngene iki lho. Ya mirip kemangi Jawa. Iki lek ning Jawa ngono iki tegalan wong moh ngemplok iki. Ambune sedep-sedep. Ya apa ngono. Iki enak digawe masak terong. Useng terong terus diwenehi kecap asin. Strawberry dibungkus plastik karo Kanjeng Mami. Sek no ndak diindit-indit-indit kecot. Ben gak diindit-indit tikus. Tikus nang kene doyan strawberry lho, guys. Iki daun mint. Oh, telen ndak umum wingi tak babke kucaiku. Kalah karo kuwi. Domin kuwi. Terus kulane sawo mani lho. Bekak kase. Kanjeng Mami. Lho ora jenenge Bipa. Oke. Kembange nek kono ya. Ya wes guys. Wis tak kamer-kameri awakmu. Awakmu sir kamer opo tanduramu komen-komen lah kono. Ya wis cukup sakmene vlogku dina iki. Kapan-kapan insyaallah disambung maneh. Aja lali jaga kesehatan. Bye. Sahabat Panji.
TV.